nek dunyane tresnanku ngono lho sebabe. Dan kendani meneh kayane kok lepengak to, Mas. Pake saware didol wae. Pake motore digadekne. Lah wong, sik. Lho, kene wae ana cewek ayu lah kok malah gur mepet ae. Kok malah merem to? Ora. Janek kowe. Jajal nek jajal peni sajake aku ketuan. Iya. Pake motore digadekne. Aku arep isno tukono dana wae. Oke, gelem 1-0. Ora jajal nangoni mergane apa ora gelem karo aku. Aku kok ora gelem karo sing kae. Nek abot. Jare abot. Apok diurus, kapok diurus. Ora melu-melu aku. Dia makan nasi karo malam ini susu. Maksudnya diurus. Maksudnya abot iki kepiye? Kok guyon lha yo iki maksudnya nek karo Penny gelem karo aku ora gelem sing abot apane? Apane sing abot? Jelaske. Genah ngono iki nek omongan dibuka sik. Sing abot apane? Arep ngomongnya lambene ngewel, Mas. Piye? Nek dia nek iki abot iki. Oh, nek dunyane iki abot. Nek bani entek. Padahal nek tak gandeng ngene iki enteng. Jajal digameli koyo manten ngono kae lho, Mas. Pokoke alon-alon. Nah, ora apa-apa ya. Mijil saka ing panti busana. Aduh. Pinanganten kakung Pindha Narpati. Wis ngrasake saiki abot apa ora? Iki abot. Ora aku kok penasaran sik abot apane karo Penny disikut-sikut gelem lho. Ngendi sik abot endi? Ngendi? Heh. Oh, abot. Geleme karo Penny. Nek iki gaweane kur nulis, nek kuwi gaweane muat pasir. Dadi tangan. Gawe iki berlaku barang ya. Pundi? Aja mbok buka mati to. Iya, nek erupsi Merapi kan nek Batam iki biasane cangkringan ngono. Lah iya biasanya muat pasir kayak yo. Ono kae. Perkasa. Berarti saiki sik ora ketiban sampun Mbak Penny. Heeh. Iki lagune apa? Aku kok tak lagune tua-tua ae. Cintaku lagune apa? Tahu ya, Kok. Katresnanku ngono lho sebabe. Yo. Apa? Lah iya jatuh cinta nang kuwi mau. Jalan lagu apa? Karo kowe to. Gelem to ora? Ya sembrono. Karo Mbak Tata wae nek kuwi. Nek kuwi rono tak sangone iki pen rokokmu ganti iki. Argo bali nang ndi? Bari rono, argo bali rono. Penny sik wae wis siap. Nek zamane iki. Ya. Entek. Ya. Dijak, Pak. Lagune saiki manut apa klasik kok piye manut